nganti makmum. Kula celokke pripun? Ini dadi awake penak ngono ya. Heh. Wes. Enak ngono. Iki asli ya. Iki asli ya. Lho tukang pijet iki nek gak ngene kok ya ora krasa. Iki sampe Wes iso to meneng ta. Sing penting kok sunate ora lara. Iki sampe sesuk puanas iki. Kok entek sing hot cream e? Apa kuwi? Iki lho ning langgar. Dadi kiai. Ya ora dadi kiai. Kowe tau dadi kiai ora enek sing ngamini ngono kok. Apa enek kiai kok borongan. Angger Fatihah wala dolin. Mok bojone tok amin. Oh. Speaker diginyur itu wong terus kok. Kiai kok ora kaden. Mulane adan iki ya dadi kiai marai santrine. Adan iki ya sing apik. Adan kok malah mari wong turu. Lah wong adan opo speaker diginyur aku adan kan biasanya Allahu Akbar apik to? Iya. Ora kok Allah. Apa yang malah kaya gangsing ngono ta? Iya wong tak dep ngetan, didul ngulon, tak dep ngulon, dep ngetan. Ngalor ngidul. Iya. Sesuk ora usah pasang speaker. Piye? Langsung brukno ae lho musolane. Dol ya. Ya aja didol kuwi ngene Gusti Allah. Ya. Dadi wis tuwa ki dolanane gak pareng ngene iki ya. Apa dit? Jit. Gak boleh kuwi termasuk pekat penyakit masyarakat. Ya nek ora konangan Pak polisi, nek konangan malah digawa di penjara wingko. Iya, iya. Pokoke rembukan sing apik, ning kene kerasan apa ora? Ya kerasan. Lah ya kene arep apa ae ya enek. Iya. Arep mangan upamane sore buka kolak ya enek. Terus es campur ya enek. Iya. Terus sop buah ya komplit. Iya. Lah kemang buka nganggo apa to we? Wong arek-arek popo kok. Masa ning guri lho. Ki mengumpama to. Hehehe, kok umpamane sih. Kok ki mengumpama kok. Iya ya. Wong ora ning apa-apa kok. Ansene nek ngombe ngono tak sediakan air putih tok. Tapi nek masalah mangan, Iya. aja meneh kok lawa opo-opo enek. Daging komplit, iwak pitik ya enek. Kowe arep mangan mbek sambel karo ayam goreng enek. Iya. Terus mangan tempe, ndok ya komplit ning guri. Kowe mang buka apa? Oh sambel tok apa teso lawoe kok. Loh, wong ngono dile-dile lemah ombo. Loh. Lah nek masalah lemah iki tinggalane mbok kok. Ngono kok dile suge lemah. Sugih lemah ki ya dum-duman wong loro, wong dulurku ki ya aku mbek kowe tok. Ya kudune aku akeh dhewe to. Kok akeh dhewe lho. Lho arek mbarep e. Lah ya sing ngombo Nek anak barep ki berarti tanahe bagian kudu sing ngombo kuwi mau. ngombo. Tapi tandur-tandur ya ditanduri wong loro to. Iya, tapi kudune ya sing aku juga akeh dhewe to jombo dhewe. Iya engko tak pakanu wong tanah ki tinggalane simbok ki sak meter musuh 50 meter to ke. Kuwi piye kuwi? Celirit ngono Kuwi tok. gak kalenan e. Berarti kleru ke nek Kali kok mbok ki sing anu ndakono kleru. ya sing ngandenge nggone cah kami tuwa kae yo aku tak awakmu yo. Kami tuwa sebelahe. Oh, sebelah kono. Sebelah iki kok kae. Beda kae. Tapi kan yo ndum-nduman padha to. Tak tanduri apa wong dulur wong anu loro tok. Ya aja padha no. Kena anak lanang yo sing ngombo. Lah upama tak tandurono ibarate Ya. kowe iki milih sing ndi? Upama lemah ret mang lho. Sing setengah hektar mang. Kan rada geneng to segene geneng karo ledok to. Karo ledok. Aku sing ngisor. Kowe njaluk sing ngisor. Sing Bagian ngombo. ngisor. Yo anak lanang sing tuweke. Aku sing dhuwur. Sing dhuwur. Ya wis kok tandur sing mburi ki kok arep tak kowe ning ngisor to? Ngisor. Kira-kira arep tak tanduri pari. Ya. Engko dadi ragat apa tandur pupuk kuwi ditanggung. Paron. Paron upama 1 juta ya.
Kowe 500, aku 500. 500, ya. Kowe 3 wulan der panen. Kowe bagianmu sing ngisor. Aku dhuwur. Ya. Berarti dhuwur tak ret jeret. Tak unduh kabeh. Apa kuwi? Pari. Lah aku sing ngisor. Ya damen kuwi mau le undun. Lah pakan sapi ya kok malah. Lah jere milih ngisor. Wes aku pilih dhuwur. Kowe dhuwur. Dhuwur. Aku ngisor. Ya. Tak tanduri telo. Dadi 3 wulan aku nanti apa panen telone kowe karo godhong-godhong. Godhong-godhongane ngono kok ngulup e ngono. Kok cek kurang trimo. Ya wes aku ngisor karo dhuwur. Ngisor mbek dhuwur kok, Pek. Iya, Aku anak tengah. lanang e. Aku tengah ngono. Aku tengah. Tak tanduri jagung. Engko jagung 3 wulan tak unduh jret, sing tengah kowe ngisor mbek dhuwur, peken go mulih Kuwi kono. dangkel mbek tebone kuwi. Gua ngebiyoki kowe kuwi kok. Kabeh kok ora bener. Wong dulur jenenge dikrenah lho. Masa. Kok so angel mbuh. Mas yo ngkei solusi Alah, kok Dek. Cet, tak goleki ning jomblangan ning kene jagongan karo Lah wong nek jomblangan kok lah pamit gua sampah, tak pikir to gurukan pisan iki. Lah yo goleki yo aja ning jomblangan kok. Lah pamit ning jomblangan to, Pak? Iki telek apa wong to jane karo bojoe sing romantis. Lah kan iki Dedi kesayangan. Iki Iya. sampean mbek iki po seneng tenan to, Mbak? Wah, aku cinta orang pol-polan. budak ya blak-blak. Lah geblak lah mbok nampani. Iya, ki tau cerita. Tau godak kowe, dereng ngeblak ngentut kowe. Walah, sithik. Siki ambune diatem Lho bar mangan kulup telo mang ne. Oh iya iya. Ijo-ijo rupaku. Kowe rumah tangga wis pirang tahun to, Kang? Wis ane 20 menit. 20 menit. Yo 20 tahun, 10 tahun. 10 tahun. 10 tahun. Kuwi kaya enek lagune kuwi to, Mbak. Enek 10 tahun sudah kita berumah tangga, tetapi belum juga mendapatkan putra. Wah, lah ngene. Lah ya Kuwi to. jenenge mandul. Lah yo mandul. Pak Wong. Piye? Lagi aku lagi kan wis 10 tahun. Heeh. Aku rabi karo ayangku siji iki, tapi aku urung duwe anak-anak. Urung meteng-meteng. Kowe iki 10 tahun rabi mbek 10 tahun. kakangku. Padahal yo gak tau kliwat iki. Ora tau kliwat ki lebih aku bar keramas. Iki mau berarti kok lah ngono kok guri jere dolanan iki. Aku tak sayang, wangi gak? Hmm. Wangi gak? Dolanan apa? Dolanan apa? Iki lho jere dolanan iki, Mas. Lah ya ki ngene. Dolanan iki lho. Ya ya. Dolanan iki lho kok. Masa mbok ngenek-ngenek Leres iki. Ndah Yo yo ora iki ngres piye. masalahe ning kono, Pak Wong. Oh, masalahnya ning kono. Masa kowe rung sunat to? Dadi ngene, biasanya kan lampu tak pateni terus. Iya. Angger ngono ya. Heeh. Lagi mau pas awan-awan tuh ya. Iya. Ketok kan tak buka cendelaku mang. Ketok melok-melok tuh ya. Heeh. Lah kok melunyus terus sunat to, Pak. Sing mlunyus ki apane? Melunyus. Apa mau dilinteng kok mau nyus? Telone. Hah? Telone. Oh, kowe anu nggawa teloku to, nih, Mang? Ora maksudnya ki yo. Cek, Jek piye ndang ngomong? Jadi aku ngene Pak Wong. Iki tak takok ki lho. Iya, iya. sayang. Angger. Lah tak pikir-pikir kok ora nek grenjel-grenjel blas. Kok melunyus terus ngono. wong ngono yo ngawet ae kok. Lah pikir to sayang kan gatel. Gatel yo dibah. Ya ya. Dibalsem kaya omong. Piye iki Pak Wong, aku solusine piye? Lah ya tegese gong sunat. Urung sunat. Masa kowe rong sunat? Empo wong jute kono yo gelem ae kok. Lah piye to bengi iki kegiatane ngantek piye ngono lho? Lah wong jute yo jer. Hei, malah keri aku. Lah tapi kan Jane kene. los tanpa hambatan ngono to. Jane ngono kan enek nyantol-nyantol. Lah wong jute yo jeleh ngono e. Hei, Apa? Apa kuwi? jeleh. Apa umum kok jeleh? Oh berarti iki gong sunat tenan. Urung sunat. Piye to, Kang? Kang ya ono ya ini kok wis duwe bojo 10 Wong tahun sing- lho. Sing dulung yo sapa kok? Lah kowe iki kok ya ora celuluk. Darah ketok i. Lho ora ketok paling tidak wanita itu kan merasakan. Yo nang gendel-gendel piye ngono lho. Uh, Lah
Tapi piye Pak? Wo kira-kira sampean iki disunat kena apa ora? Ya syarate wong siji ki ndek iki ya wis menganut ajaran Islam. Heeh. Ya disunatno engko. Wong kowe iki ya kesusu kok. Gak apa-apa ya. Lah wong sing Ora dulu apa-apa. sopong kene yo jute yo ora tau sambat. Ora Ora tau sambat. Lah nyatane saiki kan ya sambat mergo 10 tahun ki blas urung duwe bocah. Engko Pas nalika kowe gak sambat. masa gak sambat? Lah kok yo wis kesuwen to saya. Engko anu ngene. Piye? Gampang, engko tak sunatno. Iki kan mumpung jek poso. Wong digawe ora uleng-ulengan. Iya. Engko tak gesno. Nek basa kene kan diges. Engko Iya. tak sunatno. Dijas pi to? Ges. Diketok lho, diketok. Oh. Yang Lalu apa? GS berarti halus sunat ya? Piye aku ora piye Guys, to? iki guys. Lah urung sunat ya, urung sunat kok. Lah kuwi guys. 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 Wah, kok angel kok Diges. ges. Diges iki tegese disunati dikitan. Diketok. Ben suci nek ngresiki ya. Ontek. Yo ora to, wong Ora. ngetok iki yo saiki paling yo setengah mili lah. Tapi aja kakek yo Pak Wo ya. Oga, engko tak sisakno ra ketang modele kaya apa tak Lah sisakno. wong karo sithik yo di longi ngene kaya entek. Gak engko pokoke disarati disunati. Ya sayang ya, gelem ya sunat ya. Nang sadurunge Lara apa ora kok? ora. Enak-enak. Kaya dicokot semut. Semut tak trek. Ora. Wis to. Lara ki pisan. Kowe yo digius lho. Bius kok digius, Ya bius. dibius. Iya. Dadi disuntik kok gak krasa. Ya. Kok tak sunatno tapi saurunge Yo sunat. sing landhep, yo sing ora krasa ngono kae. Yo karek regane wong duwe anggaran ki karek saithik yo sak tekane. Lebar panen ngono lho. Endi? Telo. Urung. Engko tak sunatno pokoke tak tekakno calak rene. Ya. Tapi saurunge tekakno calak engko yo adus sik. Ya. Bar adus engko pijet. Engko nek dipijeti muga-muga awake gak lara kabeh, Yo, kok. getahe ora metu Pas ngono. kramasi yo Pak Wo ya. Iya didusi sik Ya ya. bareng. Poso gak? Diposoni sik gak? Kowe kok seneng angger adus bareng. Lah biasane yo bareng to. Lah karo bojone dhewe kok. Oh iya. Ya ampun. Iya, Jal. Ya wis gak apa-apa, engko tak celukne tukang pijet ya. Ya. Oke, engko tak telepono. Sik to HP ku urung enek. Ning dhuwur lah wi. Halo. Oh, urung. Ya, anu tukang pijet nggih, longgar sakniki. Ya lah sorene, nggih. Pokoke mijeti masku niki, Mbah. Monggo. Sakniki mawon. Nggih, badhe sunat. Oke, matur nuwun. Mbae duwe HP apa ora kok? Oke. Tukang pijet saiki online, apa sithik nganggo online. Sirupan ijo kae. Ijo, oke aplikasi ijo iki. Apa? Ya ngene tangno. Ya engko ben rene wis, ya. Ya. Kok nek wis rene kowe pijet ning kene ya penak. Pipis gak sayang? Hah? Pipis gak? Kalau Ayo, ditakoni pipis. lho. Hah? Pipis gak? Disonggo apa ora kok? Hah? Yo Bisa iya nggo to. apa ora? Ya di Pipis dusi gak? sik, adus-adus sik. Ya wis tak adus sing ngono ya. Ya. Berarti ki langsung gak tukune ya Pak Wo? Ya ngenteni kok bar adus kan ya pijet to. No, ayo. Kok nek Kangen. Wetang orang ajar. Apa? Nang dalan nenek wong tuwek nyabrang banter-banteran. Terus ketabrak sampean? Ora. Aku ngadeg gegagek ngono. Bergagak kae begagek. Kok malah nesu-nesu. Kowe diuneni piye, Mbah? Oh, tuwek goblok. Nyabrang ora iso. Paling sampean sing salah. Ora, bocah yo tak uneni sing goblok iku kowe lho. Nabrak wong tuwek ora iso. Sepurane. Mau aku lagi ijet kok Amsterdam. Kok dhek sing cetha to ki? Amsterdam. Kok ndi? Amsterdam. Pijet.
pijet ngene iki teko Anceres Dam. Aku ki antar benua. Berarti kondang ning ndi-ndi? Awake lara kabeh. Iki lho, sing dipijeti niki lho. Ya Allah, teles tenan. Muga-muga kolu. Wes ya. Ora apa-apa. Jenengan pinarak riyin, pinarak mriki riyin. Ya wong tuwek kok atur ae. Oh, tuwek ra kena diatur angel. Oh, pijet ki kudu saulan pisan. Kok nek kene pijet ndi ta, Cong? Iki lha iki pijetane kene. Ngono. Sing pijet iki. Sing pijet iki. Oh, alah elek wonge. Piye? Wong pijet kok pilih-pilih lho. Lah aku nak pijet biasane sing pijet iki tak kon kirim foto sik. Pijet. Iya. Kok kan kirim upama wonge bagus, ganteng. Budal aku. Langsung wer. OTW. Upama wonge elek, Aku isek mijeti camat. mijeti camat opo? Apa-apa. Kowe kono lho, Wak. Kono, geser kono. Oke. Aku nang ndi? Lho, jenengan nggih mriku to. Iya. Nyedak Mbak mriku. pinarak mriki. Ame sunat ta, Dong? Nggih, sunat. Sunat yo ijet sik dadi ben gak pendarahan. Piye? Gak apa-apa. Ora wonge sabar halus Ora kok. apa-apa sayang tak tunggoni ayo nang pijet. Iki njaluk Kilate metu. Wih, susur. iki susu. Sabar kok nesu. Kuwi nesu Wong matane. tuwek kok. Lho, wong tuwek kok dilokno ilate metu. Sabar, Mbak. Tarah anu Mas kula nggih entene ngoten niku. Iki masmu malah. Masku, Lho. Lah kok ngene? ngene piye iki yo jagoan kok. Nyatane bojone yo ayu. Iya nak bojone ayu. Eman-eman jane. Kok eman-eman. Eman-eman piye kok? Eman aku gending kok. Eman madhep rono. Madhep rono lu. Angel. Niki Rada miring. betane napa? Butane napa niki kanggo anu mijet niku lho, Wah, Bro. ora usah. Biasane lengon apa? Ora ya iki nggawa dhewe. Oh, pun beto piyambak. Terus. Sikile iki lho dilojorno. Ngono, kono karo dicekeli ya, Dek. Nggih. Dadi diurut enak sunat kok ora krasa ngono. Iki diurut tenan. Ya iya, dadi ya main film. Ya awake enak tenan ngono. Wah, Ngono. mau aku. Kali kayak gini. Ngono. Karo omong-omongan wae, ngono. Oh iya. Ngomong apa gekku lho ki. Walah. Ambek IP-ne dhewe ora mungkin. Ya kok prasaku gak penak ya aku. Penak pijet karo aku ki bar mesti awak penak kok disunat ora pendarahan. Wis to kowe madhep rono ae. Aku kok peningku ora penak peningku ki. Lho. Nyawang aku ae. Nah, ingetno bojomu lho. Madhep rono. Harap. Mangap. Bar mangan apa? Kok nek welute. Pijet kok diserang. Rapati ketoe. Apa dokter apa pijet kok? Wis to. Wih, wale. Wale. Mangap madhep kono lho. Lah, mangap piye? Wong mangap Ya, iso urip pirang taun. Kadang Pripun menika? parah. Wong mau senter-senter kok parah. Parahe niku kenging napa? Iki nek gak ginjel ya liper. Tukang pijet kok malah mriksa ginjel. Lah iki ora awuran wis berpengalaman perang-perang puluh tahun kok. Madhep rono. Angel iki. Tapi dipijet ya. Ki meng traweh ta le. Traweh. Ya. Ora di makmum. Kula celokke pripun? Ini dadi awake penak ngono ya. Mbak. Heh. Wes.
Enak ngono. Iki asli ya. Iki asli ya. Lho tukang pijet iki nek gak ngene kok ya ora krasa. Iki sampe Wes iso to, Ora. Menang ta. Sing penting kok sunate ora lara. Iki sampe sesuk puanas iki. Kok entek sing hot cream e? Apa kuwi? Iki salon pas. Wes to, butoe ora lara. Kene lho sayang, dipijet saya. Iki ora panas, sing penting kok ngrasakno awakmu penak ngono. Penak ta? Oh, seneng kok guyu kok Piye wis rada enteng ta kene iki? Malah sebelah ya. Bar iki banyu le, golekno banyu. Oke, banyu, nggih. Gak penak. Iki ya wis to wae, kuwi lho anu kancane ya duwe. Ngono dibuka titik, jos. Nek kutah lho, Mbok. Kompon kutah kok. Ampun kene. Ki ape piye iki? Lho, ben merasuk. Ngono. Wis ya. Ngono. Sikil. Sikile. Sikil gak usah kok nak teko sikil ya ta. Heeh. Pas disunat sikile potel. Ngono ya. Wong dipijet kok sikile potel. Tekan kuwo. Wah. Mbah, lah sing ngajeng disunat mboten dipijet. Lah sing sunat sapa? Niki. Lah ya wis dipijet. Sing pas disunat. Lho, ya masa mijet terus sampai sunat ya bekakase ya ora to. Menawa ben dilek to, Mbah. Alah tangklet kok. Tangklet kok, Mbah. Wah. Nah, no. Wis ya. Loh. Matur. Bah, kok jenengan sangoni? Aku nek mijet wong ya ngono. Ora kok bayari tak. Sangune jenengan lho. Sangune jenengan. Oh, ngenyek aku wong melarat kowe. Ngenyek kowe kami tuwa. Kami tuwa. Oh, wis ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah minggat kancane loro. Walah yo. Dukun pijet tok sugihe ngono ya, Pak ya. Nek omahe meng nganggur meng dlongap iki jane. Pak Mantri iki jan sampean ki piye to Pak Mantri? Lho sing kudune takon jane piye ki aku to kok Lah kula namung asisten, lah kula nggih gadah anak bojo. Lah terus karepmu piye? Ya paling tidak ki jenenge sunat ki dipromosekno ben ketok rame ngono lho, Pak. Lho lah kuwi lak urusanmu. Kok kudune awakmu ki ider tawa-tawa. Saiki kan usume online. Umpama diupload ning Facebook utawa Instagram ngono kuwi. Ya iso wae. Lah mongko nek wong iso percaya ki kudu ana buktine to, Bro. Lah niku kedah diupload testimonine. Lah terus sing dipoto nggone sapa? Ya manuke jenengan to. Ngawur rek, aja nggonku meling-meling. Kok manuk kok meling-meling pripun to? Ya kudune awakmu ider. Aja kalah karo bakul-bakul liyane kuwi. Sik to sunat tok ider iki terus piye? Mosok turun dalan sunat ngono ki ndak ya apa enek. Awakmu ki anak buah kok bantahe karo aku to. Aku ngene lho, Pak, wis kaya modele sedot WC kae. Piye? Ditemplek-templekke ning tiang listrik, ngono pripun? Sunat tok ditemplekne tiang listrik iki terus piye gak ya ketut sak wonge. Maksude promosine brosur kae. Wah kesuwen, gak sepira sing mbok tempeli kuwi nek enek sing liwat. Lah nek ra ono, Lah terus solusine pripun? kita harus menggunakan sistem menjemput bola. Jadi awakmu kudu mlawang. Nek ra ngono ngadakne promo anggere ana wong nglumpuk sunati. Anggere nek wong nglumpuk sunati. Sik to. Anggere nek wong lumpuk sunati iki terus kok nek wis bar sunat kok nyunatine gak yo malah entek. Loh, yo pilehi lho. Dipilehi ora kok kabeh mbok kethoki. Lah nek sing Dadi kulino umpama nyunati kowe jenengan. metu umpama ndelok campur sari pon dangdut. Kuwi panjake cek siji-siji. Sing ngurung sunat sapa lah kethoken ning kono kuwi. Napa gawe anu teknologi baru Apa? sing ngangge remote. Engko enek telu tombole, Pak. Lha apa iso? Yo iso no. Lah tombol telu kuwi kanggo apa? Sing nomor 1 angger dipencet tit kathoke melorot serot. ini Apik kuwi. Lah Sing sing nomor nomor 2 loro? dipencet tit disunat dadi. Oh. Sing nomor 3
Angger dipencet katoke munggah. Lho, Lah kuwi alat ki wis enek sing gawe porong ya. rencana arep tak gaweke. Lah nek anek gawene to engko tak nggone aku, Mengki apa? tak nggon delok bojomu. Dadi engko nek bojomu blonjo seret tombole tak pencet nomor 1. Ajar kuwi. Jeneng kurang ajar kuwi. Napa? Lah masa bojoku blonjo sok katoke mbok blorotke. Ben lucu kok, cacah ben iso guyu kok. Ane Lah awak dhewe somong 5 menit urung enek sing guyu. aku dhewe ya bingung lho Pak Mantri. Lah iya, Iki jane awak dhewe iki ape mbahas apa? aku yo bingung. Lah sing penting rokok. Lho lek anu ki bisnis awak dhewe digawe anu awak dhewe promo nggon rego. Ah, ya cocok jane Pak. Dadi ana desaine sing model piye kuwi didhewe-dhewe terus regane pira-pira kuwi ya ditulis. Wis digawe promo sunat ping pisan engko balik nek gratis ngono e. Ngono ya kenek utawa sing model apa nek anu golekno contone. Siap, Pengen sing patang piak apa sing rong piak. Ngono kuwi kudu Mah dilayani. apa sunat kok patang piak. Ya kuwi kanggo seumur hidup iki kudu digawe saapik-apike. Kudu gawe list data. Iya to. Siap. Neng aja golek anu apa pegawe sing wedok. Lah ngopo? Ketokane engko mundak angel. Lah kok ketokane angel. Lah kalau nek wong disunati terus asistenmu wedok wayu ngono terus piye? Gak yo malah aku sing wedi. Kok sing wedi sampean iki lho. Kok ya Wah kari awakmu, pokoke iso ora iso aku kudu entuk pasien. ya wis kok tak golek-golekke. Aku dhewe yo apa awakmu tak sunati. Lah aku ra mbok sunati wis ra duwe apa-apa. Lah aku dadi calak ra duwe job ngene iki piye? Lah bawa dhewe iki golek-golek. Iki mider ning alun-alun apa piye ngono lho, Pak. Apa sapi-sapi kuwi yo disunati ngono. Sekali-sekali jare yo gawe inovasi ngono lho, Pak. Apa Sing disunati ora mung menungso, kewan yo sunati. Sumpama sampean nyunati macan ngono piye? Yo apik. Kira-kira sing dadi sunatan kok aku. Lah kok ngono? Lah piye sing tukang sunat aku mesti aku sing diperbani. Lah apa enek macan kok nyunati? Lho ning jeneng inovasi to, Pak. Oh, macan disunati, kok gajah, kucing. Oh, Ngene lho ngene. Awak dhewe nggawe terobosan baru. Golek obat sing mandi. oh Nah, dadi umpama sunat sedina iso mari. iya, engko gawe promo enek sing cepet mari, ana sing marine Rada suwe, suwe. terus ana sing ora mari-mari. Oh, dadi Dadi wong ben milih sing cepet mari. Lah iki nek ra duwe Marketing. sales yo ora mungkin Golek salese kudu sing ayu, sing obate mandi. Dadi wong-wong kuwi ben tertarik ngono lho, Mas. oh ya jane ya ngono Pak. Dadi wong nek umpama sunat nek cepet mari ki ndang wong pengen molo ning Ndang kena kan. dinggo, ndang kena Dinggo apa? Dinggo apa? Dinggo aktivitas. Oh tak kira dinggo njajal bojone. Wah, kowe kok panggah gak apal mongko wis dinggo bolak-balik. Piye to? Lah piye to jenengan? Oh dinggo jajal budal sekolah. Iya. Oh tak kira nek dinggo jajal. Ini tajak serius ngono Lah modele. piye kok ya? Mah aku nek aku ki aku calak. Aku kowe- asisten. Dadi aja macak kaya dagelan ngapa. Sing maca dagelan yo sapa wong aku yo asistene jenengan lho. Lah nyatane kowe takjak omong ngene malah kaya dagelan. Maksudmu apa? Lah kok malah ngajak gelut to jenengan kula tak resign mawon nek ngoten. Aja ta asisten sing kena tak biduki mengawakmu. Ya layak karo sing biyen ora dadi iki ya perkara sing oh jebul sing kae iki ra iso diblithuki. Ku tak WA. Kowe iki senengane kok ngrembug Lah senono. nek aku ki wong sing gelem gelem nampa apanane lho jenengan. Mbok bayari pira-pira ya gelem lho. Masa kula tak bayari pira-pira gelem yo kowe nginep ning nggonku seminggu. Lah ning sing penting sing sapa sing kuat to, Pak? Lah maksudnya piye kok sapa sing Lah kok kuat? nek sing kuat aku sampeyan sing minggat ke omah. Terus omahku mbok dol. Omahmu tak dol. Lah bojoku? Tak pek. Loh, kowe gelem karo bojoku? Lho bojomu gak ya apik kae. Bojoku ki pancen bodine apik nek dong sadar urip pe anu pantes. Kopi, kopi. Kopi, Mas. Kopi. Duduk, Mbak, duduk dulu. Enak wong tamu Iki? teko joget. Aku wedi Mas, kopi.
kopi. Nggih, duduk dulu. Jenengan lenggari Mbak. Nggih, duduk dulu. Umume wong mertamu ki assalamualaikum salaman. Iki ndak koyo bojo. Aku wis gegetan, wis kok salah. Hebat. Kristen masih Kristen. Ya ndak duduk dulu, Mbak. Duduk mana ini? Anu nang kene. Kok aku diduduki iki lho koyo. Teng mriki. Ning ngono wae. Niki kopi napa, Mbak? Beras kok, Mas. Berasa kopinya. Oh, hitam. Kopi hitam napa kopi susu? Ini ada berbagai macam kopi. Iki bubuk tok, Mas. Oh, kopi original. bubuk, Mas. Oh, enak kuwi kopi Loh, bubuk. kopi kok bubuk jam pira bubuke? Kopinya bubuk dhewe, Mas. Maksudnya kopi kopi bubuk wis dhewe. selepan wis dadi ngae lho, Mas. Tapi ireng nggih, Mbak? Yo ireng kok, kopi Aku ireng. soalnya nek kopi susu gak seneng. Lho, lah kok ora seneng apa? Penipuan to, Mas kuwi. Kok penipuan? Loh, kan beda nek kopi ireng kan irenge kabeh. Lah ada susune. Irenge sithik. Ora, Mas. Dene susune nek irenge kabeh nggone bojomu. Kuwi ireng kabeh. Oh, bojomu ireng gilap. Sese omong aku tak jotos. Lah apa? Lah kok iso cerita susune bojoku. Lah iki Berarti kowe tau delok. wah dikirimi fotone. Bojomu lumone ra kaprah. Bojoku ncen tak kon promo, tapi promo sunat. Lah kok malah foto ngonoan Lah wong tak kon ngirimi gambar sunat lah kok dikirimi fotone ngono. Aku yo tak tampa. Lah niki susune rego Kok susu kopine. kopine Iki regi kopi pinten, susu, Mbak? Mas. Iki kopi biasa. Iki piro regane? Pintenan niku? Alah gratis mawon nggih wong tester lho. 15.000, Mas. Wah, murah loh, Mas. 18.000 kleru. Kono rugi 3.000. Yo gak Nek apa-apa. sampean yo tumbase 20.000 le, Mas. Kok ganteng Yo Pak Mantri yo. Lho, yo Pak Mantri laris kowe. iki. Anggere anu bendina ki nyunati wong akeh. Anu jajal gawekne. Nyobi riyen angsal tester. Tester. Kok damel keriyen? Sing pundi, Pak? Monggo. Sing cilik emang. Sing cilik wae engko sing gedhi rantek awakmu. Sing iki kopi susu, Mas. Sing iki kopi biasa. Sing kopi susu pundi? Sing iki. Jaluk susu apa kopi biasa, Pak? Sing biasa sik. Sing biasa sih. Nek susu ngono ki mang lho mare kesel. Susune sing modele gak ini iki gak enak. Lah njaluk sing model Kuwi susu meres dhewe, Mas. susu meres dhewe. Oh, susu sapi. Ya. Sampeyan wis suwe to, Mbak, bakulan kopi ngeten iki? Sampun. 1 minggu. 1 minggu. Ya alhamdulillah, nggih ditlateni. Pokok engko nek kopine sampean enak, aku gelem tuku. Iki, Pak. Ini dijajal dhisik. Jenengan mboten ngopi? Omah iki kok ora enek asbake. Gas bae ya. Aku tak mangap wae. Aku izin. Ngopo? Wis iso gawe omah apik ora enek asbake iki piye to? Sik to tak goleke iki lho, Pak. Lah ngono, kowe iki nek kadung resik-resik mbok. Oh, jenengan asisten marah yo ora tau nyunati wong lho kok yo. Mbak sampean gak butuh sunat. Leh, wong wedok kok sunat iki. Kusun jenengan gratis. Sing tak sunati apane terusan? Kon gampang mengke dipilih. Umume iki sing sunati wong lanang nek sunate wong lanang ki mesti diketok. Lah nek wong wedok terus mosok yo diselentik. Yo gak. Dadi apake? Disestempel wae. Cuk ngono. Dijajal to Pak Carik? Pak Carik. Pak Mantri. Pak Calak. Pak Calak, monggo. Sik siap. Sampeyan gak jajal kopi? Bahan sampun. Tenang. Kok nek cocok jenengan borong lho, Pak. Kandhani yo. Tam tenan iki. Luar biasa. Rasane pripun? Kopi. Kopi lho. Kowe enak ngene iki kopi. Kopi Brasko. Kopi Brasko. Kopi Brasko. Kopi Brasko. Padahal lali kopi nih. Kopi nih apa? Kopi Brasko. Kopi Brasko. Saya tahu, Pak. Kata-katamu kayak mau ngono tok. Aku dhewe yo kaget kok. Ketane iso lho. Kopi Brasko piye to kata-katane iki piye to? Kopi iki enak. Jajal nang awakmu piye? Tenan apa ora? Jajalan to. Hmm. Piye? Piye kopi Brasko? Kopi Brasko. Ger. Enak ta?
mosok to. Lah iki mau nggonku kok Lah marai bentum kaya gong gayor ngene. Lah batok. Pripun, Pak? Mantap, Mbak. Mantap sekali. Iki kaya kopiku jaman biyen yo ngene iki lho, Mas. Mbak, Dalah. kula niku butuh solusi sampean duwe kenalan bakul obat napa mboten? Obat nopo? Obat kuat. Oh, obat api. Ya obat Obat kangge napa, Pak? kangge sunat. Obat kaki Jadi sunat. kuat sunat ben nek diombe iki bocahe ora wedi. Ngoten niku gadah kenalan mboten? Sing kira-kira diombe langsung semaput ngoten lho. Ya ora to, ya langsung ngari to. Maksudnya nek semaput kan disuntik, diapake kan ora krasa ngono lho, Mas. Pun duwe pacar. Dede. Wis duwe bojo. Sampun pernah. Sampun. Oh niki tibake sampun ronda. Anu iki. Lah napa jenengan pek Jenengan bojo budhe, pisan. Pak. Nek kula dereng Boten rapi kula lho. sing duwe bojo, Mbak. Niki pun gadah bojo. Kalau jenengan Nek kula dereng kula sik Joko. Iki berarti Aja. Bojoku. Bojoku ndelok. berarti iki masuke RUD. Apa wi? Rondo usia dini. Oh iya, RUD. Nggih. Anu, Oke Joko, iki rada kari awakmu ya. Anu, kula mengke pesen kathah, Nggih. cuma kula badhe ngabari rentang-rentang riyin, nggih. Kula tak. Bener, niki wis tak gawane aku. Kita pek aku dhewe. Lha jenengan mboten. Engko aku tak nempel sithik wae. Sik kok nyempel sithik. Mbak. Ayo nang guri sedelak ya. Sayem. Bar dipijetno, engko sedilo engkas. Calak ya teko. Dingi wis tak WA jere sanggupe dina iki. Muga-muga kok bar disunat langsung mari. Mergo wis tak peseno sing rega 40 yuta apa pira Mas. Lali ya. Jadi bar disunat celeng langsung kena dienggo. Mat. Cah ki mau ya nang ndi leren. Ora ndang rene. Dikon mapak calak sowine lho, mesti leren ning pasar biring to, Cah. Kelakuane pembantu kok ora tau beneran, blas. Walah wis pol lho, wis pol. Ben banter sinyale ben buanter. Iya tapi mung sakmono kok mbok odot teko ndi-ndi to. Iso nggo radio. Amoh mbok gorene Lagu-lagu kenangan. Ini toh. Lagu kenangan kuwi jenenge Deji. DJ. Nah kuwi sing anu to, Golek sing anu aku. iki lho nyulak wong. Nah. Iki lho. Yo! Ya! Alah pinter itu. Ha! Lo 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 lo. Ya! Lo. Ya! Senengku ya kuwi lho. Angger apa sithik iso menghibur. Mbok goleki apa neh? Mbok goleki apa neh? Horor. Apa enek to? Ken Sari. Ya ini horor. Aku nek gak muni horor no. Ya hiburane wayang apa-apa ngono kok horor. Aku seneng. Aja kaya ngono kuwi.
Aja kei ngono kuwi. Aku ora seneng yo kering, apa kering ate. Karawitan. Karawitan ya. Iya. Kelingan Dek Nom. Zaman aku ambek anu apa mbokmu wedok kae lho. Kene. Aku andrung. Walah malah botol. Kami Keluarga besar dari Kometso mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. daran di tes sing wis bodol. Kok secepat Posoe lagi entuk loro lho. iki lho. Ojo sok gampang janji wong maneh ngentok amung lame tete aluwung prasaja nimas ora agawe tuwa. Enak ya kuwi. Ya ngono-ngono ki lho. Kenanganku masa muda. Iya. Zaman biyen kok. Lah terus kange sampeyan iki piye lho, Pak? Lho kangku yo wis tak peseno to, tak telepono, Nding. Anu calak. Salah. Ya wong rumah tangga wis perang-perang tahun wis lali ra sunat ki lho. Aku sing gumun ki sing wedok. Ya, Lah wong 10 tahun kok tidak merasakan apa-apa. wedok kuwi. Iki tak omongin lho, tapi ya ora penak aku jane. Aja banter-banter. Ora apa wong iki budek kok. Lho, Apa nek krungu tangga-tangga. tangga. Wong anu Isnari kuwi karo Nondra sing bojone. Heeh. Iki nek berbuat kan lampu dipateni. Asline Iya. sing anu aku kuwi. Ngono lho. Lho, berarti ora masku. Lah kowe kok puan silaan. Lah sing wedok yo anggaran gawe ae aku. Alah paling bodono paling. Lah iya. Malah ngaku. Tapi aja banter-banter kok nek enek wong krungu. Nek enek wong krungu Ora nek aman kok. Aman. aman apa dingi Iki mau rasan-rasan. barane bakul ya. Kok ketoke kok semrawut. Bakul apa to? Nek menawa enek wong tawa kopi apa. Wah, sing sawan aku yo ning langgar ora paham. Oh, nang langgar gur jago ngewedho karo ora apa. Tak tambahin jabuti suket ya. Oh ya ngono ku lho. Kuwi kanggo golek ganjaran ya apik poso-poso iki. Buat baik kuwi akan dilipat gandakan selama itu bulan Nek kok Ramadan. berbuat apik wong turu ae kuwi pahala. Turu ibadah. Ibadah. Mulane nek poso kuwi nek iso Nggih. turu wae. Lho kuwi yo kebatut. Upama poso wulan poso kok berbuat maksiat upamane nginceng ngrungokno tanggane kuwi. Kuping. Somben nek mati disogrok kupinge. Wes nginceng ngene, nginceng plorak-plorak ning tanggamu. Iya. Nek mati somben diculek matamu. Aku gak ya, Pak. Gak nek kono. Wong apa ngrasani. Ngrasani somben ya dilogok cangkeme. Jojok nganggo wesi panas jerut. Ih, ngeri. Ya lagi sing mu anget tok dijojohno kuwi Wis lara. lara kok aja meneh kok nganti mungah-mungah. Aku gak ya, Pak. Gak ngono. Wong karo ngenteni salak ya, Pak. Salak kuwi double 15 ke dina iki. Oh, engko pas kange sampean pas kesel-kesele. Ya mbuh. Tek no kaya. Hak. Esnare. Salak profesional lho kuwi Raja Arab ae sing nyunati kono. Raja Arab. Iya. Wah, alate perban nek ning kene lumrahe entek sak gendel ngene to. Iya. Ning ngarep entek sak bok ngene lho. Oh, kuwi apa? Oh, digedhi kono. Aku gak ya, Pak. Ora. Lagi. Ganti Lah. piye to iki? Lah aku lo wecul ndek mang teko ning kene sampean iki sida golek wong sunat ta ora? Lah kowe mertamu apa maling? Lah wong ketoke sampean yo serius. Lah umume yo salam. Naib. Naib sampean. Salah. Mantri. Dhek ngadeg. Salah. Long salak kok macake kaya naib ngono. Lah sugih kok, Mas. Ora suka ra. Mas mriki, Mas. Aneh. Pak Calak ngriki, Pak. Oke. Nggih. Aku jane teko dek mau, Mas. Cuma Oh, lah. sampeyan kaya
mila rembug rahasia aku ya ora penak. Mboten. Tapi pun dangu to nyala. Pun iki pun profesional. Pengalaman paling berkesan. Obama ngerti? Obama Sing mantan nyunati sinten? presiden Amerika. Laras. Iya, Dek biyen. Pak Gandes. Sing nyunati sinten? Sinten? Pak Gandes. Aku ki takon. Lah. Lah kok ora sunat. Lho yo. Rasunat. Mulane dadi rudal ning kono. Ngeten sabar yen Pak Gendon. Pak Gendon. Lah. Sapa? Sengkot. Sengkot. Darminto. Kowe kok ngono. Lah dinane jenakno kuwi ya. Oh iya. Dak kula damelke napa? Nenten ta, santene. Cuma yo sing larang Mas, talak sugih kok aku. Napa? Talak sugih gawene ombenan yo sing larang. Kopi susu? Gak suka. Wis saeneke lho ning mburi. Mulai panas. Apa? Pokok sing larang. Larang. Rasane anggur merah. Oli enten. Aku salah. Pokoke gawe ono sing panas. Kuwi men lunyu karepku. Sampean mbok yo lungguh kono ning dhuwur. Lah terus siapa disunati dolan nang ndi? Lah ki mau bar pijet jere adus kok. Walah lah. Jet goleki kono. Wah, sampean ra kodho ket mau nek adus. Lho, Kuwi anggere adus e duwedhe bek dijeguri kok. mulange kuwi dadi goleki. Kok ndang kon rene. Nggih, nyuwun pangapunten wong bocah niku ya. Maklumi mawon. Mawon cah cilik lho. Angger bar adus sing ngoten niku terus dolan kadang mboten nganggo suwal kok. Lah iya, aja diseneni mungkin nek niku turune bae, Hah? kok malah panas. Bae waras kuwi bocah gak patek. Lho yo, gak patek piye to gak patek pola. Ya ora apa-apa wong cah cilik ngoten niku biasa mergo sik masa pertumbuhan. Maksudnya jek kaya cah cilik ngoten lho. Lho, ya iya to. Yo padha kaya 12 tahun, 15 tahun. Ya lumrah, Pak. Lumrah, Pak. Anak-anak ngoten niku lumrah. Tegese jek seneng dolanan. Dolanan. Lho yo gak Iki cah apa-apa. cilik dolanan iki Oleh. bene wae. Ora Jawa iki, Mas. Lho berarti luar negeri. Cina. Kowe nek bento e, Jen. Lho jare ra Jawa berarti iki turunan Cina. Wis engko tak anu ora tak jelasno. Engko ae delok dhewe. Bocah mriki. Bocah iki lho jek digoleki pembantuku kowe lho. Berarti positif sunat gini iki. Sunat pokoke dina iki aku njaluk sunat sing paling apik. Siap. Paket sing dipendet sing pirang juta nih kok? Sing 45 yuta. Niku 45 juta berarti milih model. pripun? Pengen sing model Jepara, Jepara, Blora, Bali, napa Jonegoronan. Bali mawon. Nek Bali engko dadine bentuke kaya leak. Lah engko bojone gira-gira. Lah karek Jare sampean. apik ukirane. Anu mengke ngeten mawon. Pokoke sing rapi terus mengke diamplas kersane walus ngoten nggih. Apa gawe model Jonegoronan? Apa kuwi? Iso mekan Kaya anak. nggih ngaten nggih. Kene. Anu nuwun sewu ora untuk geser. Niki anu ta? Keluargane do diundangi ta? Kok diundangi pripun? Apa niki bapake sing disunat? Pak Dene. Anu ki bakul lengo kok Arab kono. Cah, yo iki ki engko. Iki sing disunati. Sok ngene gedene sunat. Wis to, gelem apa ora? Kagete bareng ben ketok kompak. Oh, ngono. Iki sing disunat. Nggih niki. Lah, Wah, arep ngene kok ngenteni bareng. aku melok kaget. Ayo. Nah, Iki sing disunati. Lho, sing takok sapa? Ah, kono. Oh iya. Iki lho sing takok. Lah takok. Sing disunati pundi? Alah kantun jenengan. Pun. Aku pengen takok. Oh iya, baleni. Kowe nak takok kaya welek no. Lho, niki sing Lho, niki sing disunati. Ayo. Lho, kono aku muni piye? Iya. Iya. Lho. Lho, kowe ki ndang kaget. Barang. Niki sing disunati. Nggih. Wah. Tak. Aku sampean iki biasa. Lungguh.
Yo. Kadang Mas. Anu sewu. Aku iki. Bobo. Dimiti marang tuaku. Aku ngene iki ayam kumbo lho, Mas. Piye? Ayam. Ayame piye? Piye geger-geger panas ora? Komat dianco. Weh, lo sebelah, Pak. Aku mau jedeng aku. Lah timbang kowe tuku larang-larang seblak penak iki seblak iki. Gak ngerti. Sakit. Kaya sprit, sakit. Alah, pokoknya sekono lah. Lah ngono lho sing cetha. Iki piye? Lah, Aku piye? wis suwi gak sunati lali aku. Lho, lah takok ya iki wong sing surat. Iki pripun, Pak De? Dijelake Pun kiri. asal diwiwiti. Bon. Oh, nggih. Kene Mas. Wis wani tenan, Dik. Nggih, sampun. Iki soalnya sunat ki butuh mental, butuh keberanian ya. Mergo nek mblesete sithik bahaya. Dadi engko tak jaluk sampean aja kakean pola. Kok bahaya? Bahaya. Nggih, oke. Alate, Mas. Engko sik. Kowe iki goblok asik gak ono yaene. Alon-alon botahe ben gak wedi. Ora, rasanya kayak digigit semut. Tapi semutnya gede, sak truk ya. Jarang lah. Dolar nang dito. Meneng. Wis. Yo. Iki lho wae paten ae. Paten yo. Pak. Woi. Ora apa-apa. Wih. Lah, Apa? napa? Anggo palu barang. Anu mate digembuki sik lho. Apa katosen ngono apa piye to? Sunat tak seruwen-reno. Jajak Iki iki. dandani kursine nek mboten pas, mungkin Nggih. malah bleset. Ngono Kang, ora apa-apa. Nggih, nutuk. Piye? Surat toh nyowo. Manut ta penak-penak. Kita manut to. Lah terus grajine. Nggih ngetok korsine sak kala ki enek sing keduren. Aku terus Pak Jompit kok bahaya Lah kok nek dadine bengkong kan yo elek to. Iya ta. Nggih. Kabeh wis to penak ora lor. Iya. Niku Dadi bar ketokane digoreng. kula pesen Lek golek anu iki. Wong salah kok golek-golek kok Eh, sutil. mengke kula damelke sing asam manis. Asam manis nggih. Garing kuwi setengah garing. Nggih, tapi ampun alot-alot nggih. Lah iki mboten dingin goreng. Jelas Golekno surungane kok kuwi. Weh. Iki mboten dingin betoke kabeh sing diketok niku. Nggih njupuk pucuke. Oh, tak ketok sogrok ngono. Boten. Jadi diketok celang, mengke terus dicutik tik ngene kersane. Steril. Malah jire nggo surungane golekno. Adimu kulino mendem to, Pak. Beyuh. Iki kok alat dapur. Wong enek yo kuwi lho. Iki nggih nyekel, Pak. Pak, mbok ya dicekel nganggo tangan mawon wong cilik. Apa jijik nganggo iki? Lho, Mas. Salah kok jijik. Lah iya, iki lho nyekel biasa lho kok mbok cutik kaya gorengan. Beda lho nek sing nyekel cara lanang mbek wedok. Oh, alah. Anu, unjuk riyen ben ora kaget. Nggih. Ya, ketake ngoten. Sampeyan dongani.
Antene umben-umbeni ya ngono kuwi ben getahe ora akeh. Ora akeh tuh minyak kayu putih. Kok banyuran kok nganggo asli ya. Gak apa-apa. Kuwi kok Dolan apa? Kok nganggo asli ya. Ora apa-apa ben ora ndredeg ya. Pun siap niki nggih. Pun. Niki kage niki. Nggih lho, iki kok sing ngerok aku apa awakmu? Jenengan sing ngerok Pak kula mungkin sing adahi. Engko dikerok nganti tipis pokoke ya. lho. Arek nganggo dikerok apa ki? Ben ketokane gampang, Mas. Amet kula padoske kursi riyen. Nggih. Nggih, Pak. Mengke nyuwun tulung sampean iwangi ya, Mas. Nggih, nggih. Ditutupi ben gak isin. Nggih, mengke kula iwangane. Gong mriki, Mas. Pedes. Jane langsung set. Nah. Kuwi ben gak ndredeg. Kuwi umben-umben kok nggih Mbah Yai ngono kuwi. Ya iya, sampean siap nggih? Sampeyan iki mantri ora kang potong. Seru. Sing nyekel iki aku karo kono. Wong kene siap kok malah kaya arep cukur. Ya bentuke ya wapi lho, Mas. Iki yo meneng. Aku kok ora yakin dalan. Wes to, sing penting dadine penak. Yakin wae. Alatku, Mas. Alatku, tulung. Lho, kok malah tase. Anu. Sedaya niki nggih. Ya wis lumpur. Gaji wae wis. Niki sedaya jenengan pengen. Heeh. Siap. Nah, siap. Bismillahirrahmanirrahim. Wes ta meneh. Wah! Koyo senpol. Manut e Kang. Ampun pura dereng. Gawe wolu pesagi. Ketokane wangel, Mas. Ketokane wangel. Ya sabar telaten. Tutuke mentik riye. Rada tuwek Pak niki. Pripun? Pun. Wes ngono ae yo, Mas yo. Iya. Kok wis tenan. Jenengan barke kok ngono wae piye to Pak? Gak disisakno sithik ngono. Ya aja kabeh dicel. Sono bismillah, bismillah. Bismillah, kare sithik, Mas, kare sithik. Siji, Sabar. loro. Ah, weh. Tadi. Ye, Gak lara ya, ora lara. Pipi kroso ya ora kok. Ya semono kowe kawit kaya gelem ngono. Ora lara, Bro. Masa blas gak krasa. Ora kroso. Terusmu ndi, terusmu? Ora kroso. Ki mau kaya ngono kuwi. Ora kroso. Weh, Soneh ki orang karo dicekeli to ben gak kelet. Apa? oh anu ben nyengkal. Oh, ben gak gepok. Ben gak anu. Kandel ning kae Saya. Wes, wi karo Esuk dipeme ning ngarep omah ya. Gabrak. Pirang dino, Mas? total pitik kaya Bendang cepet. sementara karo ngenteni mari ya ta, Mas. Ya. Tenang wis rasa mikir kita anu ya aku. Ora mundur ki. Kok kesusu ae iki. Ora sing Kuwi engko nek ngene Masku kesleo. mari kok. Iki pas jurusane sapa ngene-ngene. Pun, wis gak lara, Mas. Madhep Rono. Dadi karo testimoni sing ape sunat nenggone Pak Gandes ben ora wedi. Lah ngono, Mas. Hadap kamera iki kamera on. Terus piye iki aku? Ya omong no, rasane piye? Sapa wae sing ape sunat, Ya. engko dikek hadiah ora lara. Dibae sunat ki ora lara kok. Ora lara. Aja sak nangis. Ya, ya. Aja. Kuwi nek jere wong ndek biyen nek ora nangis kuwi, engko entuk perawan. Ya. Tapi kok nangis entuk rondo. Ya. Penandi? Ora nangis to. Kok boleh nangis? Ben rondo. Lah nyapa kok lek rondo? Wong ndek mangis seneng gak Nek nangis. ngerti nek rondo saiki ayu-ayu kok. Iya. Mula nangis. Iki anu bojoku delok gak ya bojoku? Berapa? Bojomu iki lho. Iki lho. Ya. Jejer. Lah lah.
ngene lho. Ayo. Dijajal yo. Niki. Urung garing ngono. Urung garing, Mas. Glathuki yo. Diglathuki yo. Pak damani ya. Madhep rono lho, madhep rono lho. Ah. Duduk. Lungguh pelek. Ora apa-apa ngene Biasa. pelek. Lah biasa. Wis lungguh sing apik. Nggih. Iki engko pengene tanggap napa? Tanggap reok. Reok ndi? Belah. Anu, Hah? Budi Utami kuwi. Tomong pami wedok. Bakrim ora? Bamput. Lah wong sakmene gedene. Celek. Ya sabar, kira ya mergo netizen pengene anu Mas Isnadi, Om Es melok meneh, akhire tak sunatno. Oh, dadi duwe kenang-kenangan. Nek ngene wis sakmene gedene iki sunat, jenenge ngene iki sunat kaset.